Halo bolo, piye? Plastik saiki larang banget bolo. Beh, aku tuku esi bolo. Saiki 4.000. Beh, soalnya plastik larangi bahannya renek bolo. Bahannya renek. Nek enek yo murah ya yo. Saiki apa-apa larang bolo. Beh, piye toki? Kok iso to ya? Wak mumet bolo. Masku dodol susu jahe. Batine sithik bolo. Demben pas pasti kurung anu batine akeh. Kas dodol yo kademen masku yo dodol susu jahe bolo. Bah, jan enak. Jan enak anu susu jahe ini. Lah saiki popo larang masuk ngedole masih 5.000 bolo. Ijik 5.000. Lagi enek tok bati ora Mas aku yo ngono bolo. Lale anu kok le tau nyelaku yo dik ngono. Yo klis ngono kan jenenge moklis to bolo. Batine yo sithik ngono Masku. Walah. Berarti ora kaya ndhisik Mas. Ora, iki batine sithik soalnya popo larang, plastik larang kok. Bahane renek kono, bahane plastik. Iya Mas, aku ngono bolo. Wong aku yo junjungi apa plastik di setorke. Iki wis mantuk ya ini semule aku bolo. Nyora mesti ding. Iki yo mlebu esok aku. Masik jan. Larang bolo. Petange tuku esi ana sik tundake 4.000. Ana sik tundake 3,5 ngono bolo. Tapi nek es jumbo 3,5. 4.000 ding. Es jumbo 4.000. Es yo es kuwi to bolo. Rene sing murah iki. Ana sing ngedol 4.000, 3.000 ngono bolo. Wis bolo komeno. Piye gen supaya ya mumet aku bolo. Pusing apa pelarang iki. Plastik yo mudia.